Karena dari Sunda kita persembahkan lagu Sunda nggih, ben karo Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Kene ya Mbak Ida Lala sama Mbak Niken. Om Mikit. Untuk mriki mboten napa-napa nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah ndak entek nanti. Ini Ndak entek, biar Pak. kelihatan indah dua bidadari. Ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya. Ngantos ati. Iya, nah. Oh, ngartos saede. Wilujeng Sumpi. Oh. Bener ora? Oh iya benar bener. Wilujeng Sumpi, selamat malam. Iya, Oh, iso ya. Oke. Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu. Dulu itu sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika bahwa orang ndang dilamar-lamar, terus disenengi karunan bocah liya deknen getun. Oh, kok artinya kok dawa men ya? Iya betul. Berarti bajing loncat ki lagu galau. Menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenanai gagainane apa. Oh, coba dibawani ku sing terjemahke Julang. Ayo berdua karo Mbak Ida sih. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset ku sawerane dijaluk neh karo Pak Sedi. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing bisa ditarteke Julang. Sok teh. Bawah lak. Oh iya. Ayo. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, iso ya. Angin panggaing Kesunyian. Oh iya. nebak kuring Sendirian. Nabak kuring sendirian. Sendiri. no gerbimbang Nuger bimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. no mau apa artinya? Hati. Oh, hati ki nuk. Oh. Inuk tenan. Ah iya. Kowe mau awur apa tenanan Jo ki? Senengane kok kandhane ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang nuk ku loro Mas. Atine lara Jo. Bener toh? Nukku iya. Ngahulang ngabrang tiangna aduh hetate gawe kacicing. Artinya Jo. Diam tapi selalu teringat. Wah, iya. Daek kacicing. Cicing ini apa? Meneng. Oh, ae. meneng. Meneng. ae. Oh, meneng. Mau awur yo nan kuwi. Ah, cicing ki beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus? Ngacat. Hah? Aku kuwatir nek awakmu salah. Lebih. Soale basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong lah kuwi aku nek salah. Aja dipedhot sik to. Ora rampung seneng Aku bedhek. makplas kok Pak Igit. Lah kudune ca apa ca? Ah. Oh iya. Ngacacang kuwi. Lah kuwi. Oh, iya. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine ku terikat. Oh, terikat. dicencang. Maksudnya hubungan Berarti itu nek lho. pamane Terikat kok iso ngayal wae. Terikat, hubungannya ku masih terikat. Oh iya. Terus kayak baca. No angke sepan waktu tiba eli
setiap saat selalu teringat. Terbayang-bayang. Berarti pas karo lagune engko sing bajing loncat mau ya. Aduh, Punten Mas Mbak Ida niki. Sampun. Oh nggih, berdua karo Mbak Niken. Gelo Mas, goleki Minah gelo. Mbak Minah nuke lara ya ahli ya. Ora. Ndeke ape roh nukku. Bisik-bisik. Alah, ya. Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok Pak. Kok nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko banyu masak. Oh. Orang apa ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa banyu masak? Banyumas, Oh. Banyumas, Banyumas. Ya Banyumas sing rada ngapak kae. Ngapak ya Iya. ngono. Ya pertengahan antarane Orang ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, iya. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu toh. Jawa Barat. Ayo, yang selindro. Bajing hutan selindro ya. Mbak Ida ki ya penari Jo, ben juga karo tari karo bareng karo Mbak Niken. Elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. Wes lungguh ning kono sing. Karo anakmu lanang ya kuwi Jo. Nggih. Rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Walah, karo sambung putrane Mbak Eni kuwi dalang cilik Jo. Nggih. Coba kayak apa bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo. Rebabe banterke pol rebabe ya. Bajing loncat kas tanah aduh akan abdi lepat narasantati hangkana bajing loncat kasana aduh dia akan abdi lepas narasantati hangkana
api lebat, narasana diangkat. Dengan salin trilogi, ku tak sangka, salin rapat luas bisa. Hawatos, kamu kosong atas. Api, tak amat kuman pasini. Bajing loncat. Oke, luar biasa. Oke.